Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Ibu Afi lan kanca-kanca kabeh. Dino iki aku arep nyeritakake tentang Bali Wonogiri, mangkat Jogja. Biasane aku bali neng omah dino Jumat sore. Sadurunge bali, mesti aku ngumbahi klambi reget karo resik-resik kosan. Aku baline numpak motor Vario, warnane putih. Perjalananku pas balik kurang lebih 1,5 jam saka Jogja nyang Wonogiri. Dalane Jogja rame karo macet saben sore. Amarga ngepasi padha bubaran kerja, nek ora ya bubaran kuliah. Aku mesti nganggo headset saben bali dadi ben ora ngantuk ning perjalanan. Tapi yo volumene ora banter banget, mengko malah ora krungu klakson motor apa mobile wong liya. Ning daerah Bayat Klaten dalane lagi didandani, dadi aku lewat dalan pintas si rada rusak akeh gronjalan dalane. Amarga nek lewat dalan gedhi biasane mesti salang simpang karo truk isine pasir, terus mobil, bis, dadi motorku ora iso liwat. Krasa banget nguji kesabaranku. Sakwise tekan omah, aku langsung salim bapak ibu. Bar kuwi ngresiki karo noto barang sing tak gawa saka kosan. Ning omah, bapak ibuku dodolan mie ayam karo bakso. Jeneng warunge Mie Ayam dan Bakso Mbak Asih Manunggal. Alhamdulillah mesti rame, akeh sik jajan. Dadi saben dina Setu Minggu aku ngewangi dodolan ning warung. Dadi tukang ngedoli es teh. Pas wayah wengi aku nggarap tugas kuliah ning kamar. Lumayan akeh jane tugase, yen ora dicicil mandak kepepet dadi telat mengko ngumpul kene. Terus pas dino Senin esok aku nyiapke buku, sabun, sayuran mentah, mie instan, endok, bumbu-bumbu karo barang liyane sing arep tak gawa bali nang kosan. Bar kuwi aku adus, salin, gek siap-siap mangkat Jogja. Biasane aku mangkat saka ngomah jam 7 esok. Nek wis siap, banjur pamitan bapak, ibu, mas, bule, karo Pak D. Ora lali nganggo headset, mesti nek ben ora ngantuk ning dalan. Pas tekan dalan Jogja rame tenan. Amarga papasan karo wong do mangkat sekolah, kuliah, karo kerja. Aku tekan kosan kira-kira jam 8:30. Sakbare tekan mesti aku langsung resik-resik noto barang sing mau tak gawa saka ngomah, nyapu kamar, masang spray, nglempiti klambi, sak kabehane. Bar kuwi aku ora nganggo leren turun ora. Tapi banjur siap-siap amarga jam 09.20 ana kelas cilik perencanaan pembelajaran BSI. Satset dandan sak perlune, ganti klambi, nyiapke buku karo tas, nganggo sepatu, gek langsung mangkat kampus karo kanca-kanca wong papat kan aku. Biasane aku parkir ning WS Rendra. Sik saiki dadi akeh motor gara-gara mahasiswa anyar sik wis masuk. Dadi aku pernah ora etuk parkiran gara-gara kebak banget. Saben kelas wektune 2 jam. Bubaran kuliah
Aku karo kancaku biasane jajan ning Cedak Kopma, mbok kuwi cilok, jus, somai, bakso tusuk, sempol, apa liyane. Gek dipangan bareng-bareng ning kosan. Pas wayah arep maghrib kae, aku karo kancaku masak sayur sop, si aku nggawa sayur mentah saka omah mau. Jadi enak tenan rasane nek dimasak bareng, kayak dipangan bareng, ketok seger banget. Sawise mangan, mangkok sik reget diisahi. Nek wetenge wis waret, jadi aku iso fokus pas ngerjake tugas kuliah. Nek rasane awak wis kesel, aku biasane leren turu. Amarga sesuk-esuk ana kelas meneh kira-kira jam 9:00 esuk. Cekap semanten ceritaku kurang luwihe aku njaluk ngapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.